Dang layat ini kan cantik ayam nggawa waranggono karo yoga ya yogane nom-nom nom-nom nduk sing tuwek jagaku tak pateni dhewe monggo apa tanggo lebon iki nek sitar tak sugokne dilala demite pengamuni pait rasida nduk sapa Kang Timbul kuwi tuwek dhewe ya arep tanggo lebon sampe tak tukokne tak ijole bison ning radoyan Mbah nuwun Bapak Kastana Ibu Ririn kepareng amiwaha siwi putra putrine ngembar mayangi utawa kepareng miwaha siwi ya ki Mas Andi kelawan Mbak Anggi ora perlu akeh sing diaturke ya nok muga sak mungkure awake dhewe manten sakloron Mas Andi Mbak Anggi